esuk-esuk ya ini udan wayane. Arek ngopo ki penake iki? Ngopi karo rokok kowe ya, ngene ya. Wah, malah weteng rasa melih ya. Enak iki sing anget-anget kaya iki ya ayam bakar. Udane arep medun ya. Woi, Mas Bro, rene. Karo sapa iki? Iki karo kancane iki. Sehat toh, Bro? Alhamdulillah. Gini jagongan ini ngopi. Cocok ki, Bro. Salutan kong ini ki ngelih awake kong ini lek tuku ayam bakar ya. Cocok kuwi anget-anget. Ya karo joget sih. Ya. Teko kong ini karo ayam bakar toh. Nanti duit mau kita sempitake nang kene kok malah minggat ora ngerti jendrunge iki ya. Bro, apena iki talangi samang sita timbangan weteng ngene ngene resto mengenai apa to. Bocah duit para kowe. Yo ilang, Bos. Gitu. Kok bilang ke sini? Waduh, tenan-tenan kuwi. Rono wae ilange. Jal ngompok samang kowe, Bro, ana to, Bro? Ada gocek duit. Ono bas. Wah, kuwi meneh ora tau duit-duit. Aduh, priye iki penak iki ngene iki? Iki yo. Sing ono kabeh iki ilange sing iki sapa? Oh, ilang kabeh ya. Aku tak jaluk ibune jal kok ya. Ya. Mau iki iki rong lembar dulu. Kok iso ono kabeh kita ono. Siji kudu yo ya. Iso yo. Kaya le. Bos, gak ono. Nek selong ora ngaten. Selong. Paling cukup tuyul das ireng. Tak iya, Bro. Satu ya. Ini kan jaluk ibune ya, Bro ya. Ini dulu. Hilang wae kok. Iya, menan ilang duwite. Paling kaya lanjut duit. Dikone omong segedah tapuk malaikat lah, ompong. Tanggap iki totopang. Tanggap iki totopang. Tanggap iki totopang. Ya, iki sing 50 gawe tuku ayam bakar. Iki sing 2000 iki gawe tuku bensin 5 liter ya. Iki. 5 liter. Yo, maka tak langsung, Pak. Oh, mangkat. Bocah ke sekolah kok ora ya. Kawan iki 2000 kok gawe tuku bensin 5 liter kok mangkat goblok apa ya. Goblok apa ya. Tak oleh ayam iki kok.
telepon. Hilang. Jam sih tadi. Nang iso barang. Asik duit ki mau ki ceritane piye kok iso ilang wae duit. Mau nyuang, padahal lagi bolang ini, kok bisa hilang? Tuyul, bro. Boleh hijau. Ayo makasih yo belajar. Cek bro, makasih bro. Tangan gue double wong lurusin, tak salin sih, asal kan mau nyirapi satu. Iya. Ada double sih ya, tak salin sih. Yo. Tuyul, terus iyo. Itu tuyul. Kasih kita yung hilang. Un. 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 Wih, ini bro. Teknik mau kok. Bro, na awan-awan boleh itu yung kita pura ketemu. Kok lu saya ya, Jo? Ayo, maju. Mau bulian, ini kan kendok ya. Ayo, makasih. Nih. Bun. Wah, kayak sih sama agaknya jam ini ya. Pas banget, we. Kayak coba tuyul yang mau tidak aku hilang kayak. Bareng-bareng aja, Jo. Melu ya. Melu sih. Sandi jo, barang itu. Jo makan. Ayo, Jo. Jo. Nah, Jo.
lagi gawe. Awas. Kurung sik. Somong ora to. Tolong 2000 di sini ya. Tuyul kok. Nyolong Toh ini kok nono. ya uang. Boleh pi kok pi. Wih. Wah, lumayan deh. Kita caranya kita beli nyekel ki. Aku tuyul gak gitu duitnya anteng. Anane iki nyolong 2000. Diwangi anyes goblok. Anake sapa, Dik? Meneng bocah kok. Iki cangkem ora sih? Yul. Meneng wae. Yul. Kok klep itu ini. Nanti kupingnya kok jangan wae ke cancang ae. Yul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Isi nang kene nang channel Iko Ribowo sing gawe film-film lucu karo romantis. Nek lucu ya diguyu, nek ora lucu aja doh mencucu. Iki benahe gek nganu. Nyekel tuyul. Piye tuyule? Iki pokoknya ramekan film kiye. Ojo lali dukung terus dengan cara subscribe nang channel Iko Ribowo Channel. Oke, komen biasa sing membangun. Ben film ki terus maju, perkembangannya sip. Konen tonton terus, ojo ganti ora nonton. Sepisan meneng, subscribe nang channel Iko Ribowo Channel. Oke, terima kasih. Salam wong Temanggung udah deres. Bubur tambung sing iso diteles. Nek ora subscribe sing duwe channel Ngenes.